Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Dumateng sedaya sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan samudayanipun linangkung para yai sepuh, para ingkang sepuh wonten dusun Wanusaba, Desa Lubangan, Kecamatan Silomerto, Kabupaten Wanusaba, ingkang tansah dalem takzimi saha ingkang dalem cadhong kaberkahanipun ilmu. Sedaya para ingkang anggadhahi majelis lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem takzimi. Sedaya para ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem tresnani. Salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Giri Nawa, ugi salam pitepangan, salam paseduluran saking komunitas santri beling 09 Center wonten Desa Kumlembetan, Kecamatan Sukan, Kabupaten Banjarnegara. Alhamdulillah ing siang menika dalam sampun dumugi Wanusaba. Ziarah wonten makamipun Nyi Ageng Wanusaba lan ugi ziarah wonten makamipun Raden Roro Ayu Nawangsi. Sinten beliau dalem ugi boten bakat matur ingkang waget aweh utawi paring pengendikan inggih menika juru kunci utawi para kasepuhan ingkang wonten dusun desa kecamatan terkait. Pramila dalem namung waget ziarah kubur saderma mlampah kanthi nyadong barokah. Wonten pundi kemawon dalem niku mung seneng lan latihan seneng ziarah kubur. Nyadong kaberkahan kanthi ragat. Ragat napa? Lampah menyempatkan waktu ingkang dalem lampahi menika namung remen silaturahmi wonten papan panggonan dusun desa kecamatan. Saksampunipun dalem silaturahmi lajeng nerasaken ziarah kubur wonten dusun desa kecamatan setempat ugi. Mugi-mugi kanthi ziarah kubur wekta sakmangke ndadosna barokah donya lan barokah akhirat. Selamat donya, selamat akhirat. Manfaat donya, manfaat akhirat. Maslahah donya, maslahah akhirat lan ugi bejo donya lan bejo akhirat. Mekaten ingkang dalem aturaken sekedhar khotimah. Mugi sedaya pemirsa pun pinarengana barokah yuswanipun, barokah kaluwarganipun, barokah rezekinipun, saha aktivitas panjenengan saged ginanjar lancar, temtunipun sesuai kaliyan bakat lan keahlianipun. Biasa wonten ing akhir kalimat kupat lepet taline janur, mbok menawa bablangkon anggenipun matur wonten salah luput, mugi-mugi dados sedulur. Salam sedunia nuswantara, salam paseduluran selawase afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah Baplangkon suwun dumateng Raden Ayu Rara Nawangsih. Makamipun wonten Wonosobo, monggo mbok bilih panjenengan kleresan liwat wonten daerah mriki pun ludhangaken wekdal sowan wonten beliau saderma nyadong kaberkahan saking beliau. Menika makamipun Raden Ayu Rara Nawangsih. Bismillah, barokah nganggo yakin. Menika makamipun kathah sanget para kasepuhan wonten makam wonten ing panggonan menika. Kampung menika badhe mandhap pindah wonten mbok menawi wonten wektu badhe sowan makom Ki Ageng Makukuwan wonten Kedu Temanggung. Niki